Informasi kawitan cakning perkara Rajapati kedaden nang salah siji kos-kosan nang Kelurahan Payaman Nganjuk. Mbok Ndewor saanake mati kena sodok lading. Sauntara siji anak korban kondisine kritis. Polisi dorong njlentrehno ya apa genahe kedadian iku, sapa pelakune, barek apa motive. Warga Kelurahan Payaman Nganjuk digegerno barek perkara Rajapati sing kedadean nang salah siji kos-kosan nang dalan Mungin Sidi Nganjuk. Siji mbok Ndewor barek siji anake ditemokno mati nang kamar kose. Sauntara siji anak liyane kondisine kritis kena sodok lading. Jare warga kedadeane Selasa tengah wengi jam 11:30 bengi. Warga tangga kose korban krungu swara wong bengkerengan teko kamar kose korban. Warga ngeruwi ana wong liya nang jero kamar. Polahe bengkerangane tambah nemen, warga ngebel polisi. Gak suwe warga nemokno 3 korban jibrat getih nang kamar kose. Loro korban yaiku Elvi Nurhayati 41 tahun bare anake Elinda Jelsa 22 tahun kelangan nyawa sakmarine disodok lading. Nang awake ya ana cipake kena obong. Sauntara siji anake korban jenenge Elsa Dwi Intan 18 tahun catu kabeh bare kondisine kritis, polahe melok kena sodok. Korban sing kritis diplayakno nang Rumah Sakit Umum Bayangkara Nganjuk. Patene sak keluarga. Nggih, sak keluarga. 3. Sing mati pinten niku? Sing mati apa nih? Ibu, anak napa? Niku nek jerose ibu anak. Sing mati. Sing setunggal napa? 7. Luka-luka. Nggih. Dibunuh teng kos-kosan. Nggih, teng kos-kosan. Terus pun ketangkep nggih. Sampun. Tiyang pundi, Pak? Kertos. Niku nek ketangkep ten balon. Sakmarine kedadean petugas masang garis polisi nang panggon kedadean. Sampai berita iki ditulis, durung ana petugas sing gelem ditakon-takoni perkara sapa pelakune bare apa motive. Tapi dibedek petugas wis nyekel pelakune. Ahmad Syarwani, CTV.